Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Salsatun Qurratul Aini, kelas tunggal welas IPA sekawan. Kula badhe presentasi materi teks drama. Teks drama. Apa sih tegese teks drama iku? Teks drama yaiku karya sastra kang tinulis ing sajroning wujud dialog kanthi karep ditentokake dening aktor. Apa sih ancas utawi tujuane drama? Ancas utawi tujuane drama iku enten 3. Kaping setunggal yaiku minangka tontonan kang nglipur ati. Kaping kalih yaiku nambah ilmu kawruh. Kaping 3 yaiku njembarake pengalaman estetika. Jinise teks drama iku enten 3. Kaping pertama yaiku cara nyajikake lakon. Setunggal tragedi, kalih komedi, kaping 3 tragedi komedi, kaping sekawan opera, kaping gangsal operete, kaping 6 melodrama, kaping 7 farse, kaping 8 pantomim, kaping 9 tablo, kaping 11 pasti, kaping 11 wayang, kaping 12 sandrotari, kaping 13 lelucon utawi dagelan. Miturut jenisnya sarana pementasane dibagi menjadi 6, yaitu drama panggung, kaping kalih drama radio, kaping 3 drama televisi, kaping sekawan drama film, kaping gangsal drama wayang, kaping 6 drama boneka. Miturut ana arane naskah drama keperang dadi loro, yaitu drama tradisional lan drama modern. Miturut untuk unsur intrinsik teks drama iku wonten 6, yaitu plot utawi alur, pewataan paraga utawi tokoh, pacelatan utawa pirembugan utawa dialog, setting utawa latar, underan utawa tema, pesan lan amanat. Struktur teks drama iku wonten 3. Kaping setunggal yaiku prolog. Prolog yaiku pengantar suatu drama. Kaping kalih yaiku dialog, percakapan antar tokoh. Kaping 3 yaiku epilog, kata penutup sing ana ing akhir teks karya utawa ending. Cekap semanten presentasi kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.